Manuk opo, Mak Dul? Manuk kingking. Manuk king manggung sore. Ndak keneh lah manuk kingking. <laughs> eh manuk uh, manggung dhewe. Na bakol. Nah, iya. Kok maek koyo ngono. Mana menungko nek jangkrik nek endi, Mak iki? Kuwi ning nggon pakan manuk. Seblang yo? Iki bener 50.000 sak menungke? 50.000 kae dhe iki yo. Ah, nomah Mak. Ini dicat aja. Enggak, masuk sing koyok kotakno lho, sing angka anu. Ne, 10. 10.000 paling. Berarti tokone ngonoan iki aman. iya. Tak sadis toh? Ora oh, ngko. Awakmu ah, rambutmu pantes lek do, Mak Dul. Eh? Ah, pantes lek do iki iya. Apa <laughs> ngono kita panggah, panggah ginjal, ginjal ka ngono lho. Lah ya, panggah ginjal-ginjal diuwang ya. Diuwang. Lah ya. Wah, diuwang lur. siapa mbak ya? siapa ya? ini ubat itu adiknya itu ini? iya hmm itu makanan ini beras sabang makanan ini ini apa yang diberikan ini? ini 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 diberikan ini yang bagus hmm biar. maksudnya rambutnya wihirang sih ya ternyata lho yeah. iya wah sik putih belas ya mbak ya? Oh. iya boleh ini iya anak mak kuih putih wakih wakih mbak

ndak umum ndak umum artis e bosik gak tarabol paketan baleng ho anu madul sing ngekei pulsa ki sapan gen marem sapa sapa to jenenge jenenge sapa mbak mbaten genti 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 sapa mas gen marem wonge lah yuyun ya apa loh wis pokoke ndine wong jogja matur suwun muni yo mbak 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 Petugas, Makdol matur sembah nuwun dikirimi pulsa. Ami, mbeke matur suwun. Matur kasih. Muga-muga rezekine lancar. Rezekine lancar. Amin. Gedolan rene lancar. Ayo mensasi dikasih pulsa Makdol yo. jatah 100.000, 100.000. Kabeh. Maksudku kuwes lur Bagus. Luwihmu tapi, Mas. Iki lho, nang Pak Yon niki to iki. tapi nek turun lemah, anu pinjal to. Kita tak diji iki. Oh ya. Tak kok ya beli tak dul ya pandaku. Aku nduwe kucing jenenge Panda. Lah kene banyu kangelan ya. Kangelan banyu. Bersih ande banyu. Lah aku mang ngados ning kono, Mak. Ning ngono. Heeh. Seger. Wesih aku sumber. Pol. Kok kok ora padus. Takon Jogo iki. Kau apa adus kau? Lera adus kau? Lera jatuh nejer, ayo rasa adus jendang renyo, aku jendang bau daleng. Nggak minir atau mati ya, Wih? Banjirnya, soker, kayak, ano, anyap. Anyap, ya? Sawasnya, kayak, jeting, ya? Aku, aling ngeselang bujani yuyun kau dibuarkan, Tapi, api lho, gaunnya barang, kira, ano, penak, masa aku. Takkan jauh gagus, sih, emang, lho. Kusalnya, kayak, kadung huwabah, Ora nek ene. huwi, enek anu mak ya san. banyu sangel ya. Sangel banyu lek ngombe aku kok pam Iki to. Ana. Ndak iki. Pam anu to. Oh Pak Bagus. Kujing tak openi omahe iki banyune kan ono ngombe. Hm. Ibuke Nuri, bakane Nuri to.

Banyulak ni kaya tuku yu larang yu lak akwa nah, Gatak rewangi banyak bae merauleng Kora hmm. rita yu, kok tinggir si omakawita ombe-ombe oh. Alhamdulillah noh Lepang seng akwa putih lak masini Apa? Akwa putih? Dei mineral Dei Mineral? Oh, mineral. Oh. Yu akwa yu, akwa limenal limenal lak mbak ten? Romblo hewu Romblo Mineral lak Larang gini? Trang, mana gini? Larang Dari mana pira? Puluh setengah Ya betul lah tergalek ngawur Mak, saiki umpama yo. Nek ning kene 19.000 12.5 kendorene tepa iso 100 gelem lah iki sisa. Ayo. Ora keri luweng nambah iso 500 yo. Iya. Lak gas pira mak niki, Mak? Gas 18. Oh, lak ning kono, ning 16. Ning warung, ning toko-toko kok 14, lek kederan kuwi. anu 16, Mak, ning kene. Anu, Gus, ampun ngono, Gus. lucu seneng Putri Dumen karo kucing Mak Sodol. <tuk> Adikku. Uh, Pacare. Pacare telepon Agus. <tuk> Maketnya apa lho Mbak Ten? Berarti kirimi pulsa. Berarti wong telu sing dikirimi pulsa Mbak. Sampai ya Mbak Suti ini <tuk> karo Mak Sodol. Sopo? Eh? Sopo? Sopo? Wong Jogja sanuke engko, Mak. Kok wong Jogja? Angkatan lawang Jogja engko sing anu bal ber tiga n WA. Mata suwu lo ngono aku. Wis, lupa wis. Hmm. Iki me 10 dino. Iki saudara Mbak Tin lur. Eh, iya toh? Mantap. 10 dino wean. Ah, uh, sing ali ku rae lara-lara. Teke kok entul ngendi? Isik ning kandangku. Oh, anu nduk. Aja isin aku lah di kowe ne aku. Aku dikari payek eh? kok. Kok ono me dikari payek ning kene. Yo, isin. kem. Yo lo lo Isin, isin omong-omong karo -omong, Bayu penek. <laughs> Aku lak yah ini kelingan Mbak Ten lo. Sing arep ngerawat alu Mak Sodul. Ndang <laughs> apa tak rawat ta? Ora, oh, uduh udulawuri, oh. besak ingat tak rawat alu. Ngapusi go anu jajane. Heeh, <laughs> uh, iya. Ethan ora abrak meja. <laughs> emosimu tenanan Mak Dul. menjiwai aku teno ceritane nyolong sempak piye yo nyolong sempak sempak colong Hmm aku Aku ki arep nggumben nang jare ngono maen sine beli opo lho aku sing aku ora tetaku Oh alah gek ku sing manu redo Iya oredo pebesek jelek besek Besok karo Agustus rae. Jemput. Oh lah, Selasa jare. Minggu wae. Tim Mbak tentu apa ngono? Iya karo ndhebreng wis empakku. Hmm. Anyar ora, Mbak? Samok, menyang suwek-suwek. Dadi disengaja sing bertahun-tahun ya.

lapari koyo sepur tak maksud dul koyo apa maksud dul koyo sepur koyo sepur pah puh pah nah yo tapi kadang nek si nyenani makdul sepur jero kok ndak anu aku kang iki rong dino tutup no 28000 warahmatullahi hmm. wabarakatuh cukup semene ya lur ditonton channel e makdul saat nem cocok mak